dia yang kita nanti-nanti. Woi, Mbak Riana. Ya, kita mas panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sobat karib. Sobat lama kita. Siji. Karo ngenteni kopere suwe. Bojoku iseng, guys. Wingin apa wau Mas Mun tuku mriki. Ono mbé wau wingi. Oh. Jam pinten sik wau saking mriko nek cara. Nek saka wono pirang jam Mas Mun? 7 jam. Oh, pon wingi. Oh. Jumat. Sing mandek-mandek kok mampir pong anu. Jakarta sing terusan mboten enten. Oh. Oh, njuk ganti teng Jakarta niku mengen. Berarti sing mriko turun Jakarta. Sing Jakarta kan. Kadung pesene tiket borongan. Oh. Kira mikir nak apa? Kereta. Nggih. Eh malah cepet kok. Nggih, sejam dilit. Nggih. Jakarta sejam ning sak jam. Nggih. Nah. Putih. Rasa pesen. Saya. Wingi saya. Nek wingi nggih, sing mriko nggih. Hmm. Ket wingi mboten manten apa, Bu? Wingi dodol. Oh, wingi iki mau ning niki mau. Ngayel rambut e dogi. Kasih Bunda. Nek nek kan potong tak iki mau. Gelem. Ya seneng buta iki. Asal aku melihat duit ya. Di Bojong Barang iki kok isa ngono berarti ora? Oh, ayo. Kapan? Eh? Pas kare ketemu Bojong kapan? Wes aku tak bari ya. Ya, ngomong apa? Pon tutup, Mbak. Iki tak pikir kok. Pon tutup. Ala rasa wis. Tereng. Nganyaminmu. Dar. Ah, enggak sampe didar. Kita jalan mawon. Ampun, Mbak Mas Ali. Dhewe sinten putrane? Sekolah. Lembe mak merombak tapi.
Makan guys, makan bareng guys. Masakan pertama Indonesia. Nyau, kurang nyau.
dasar. Kami terlalu dinamikin untuk tamu. Ini lomba dasar. Dia minggu kasih rado. Ini kami nggak ada minggu kasih rado. Ini rame banget ini. Bisa enggak usah. Ya mau mau bila-bila ya taruh kayak ke bau. Bisa ya kayak kok. Mau le mbayari kono piro jadi pas banget kabeh engko nek kono nambahi yang pas lebih 2.000 ya bu 3.000 enak Bu awal ki mau ke acara apa kurang ngerti tapi numpak apa ya udah ngerti komen kewenan apa
Wah, pak sewe neng jero. Ya aku kira ora ngerti ta Bu awal. Karena apa itu brand? Wah, iya awal iki sini rumah sakit di sini kan. Karena apa? Nah, dadi oleh sedulur. Karena apa? Nggih. Sing tentara niko, tentara niko sak niki kan sing jodoh. Sini. Pak Mbak ya bisa gak? Mbak ya pasangin Mbak ya. Reket kok kowe iki anune iki. Hajir. Dan kakak kok ra melu, hah? Kakak kok ra ikut. Nganti. Sekolah. Ayane sekolah. Jangan nendi.